Tangane dangan kabeh dulur. Nikmati musik malam hari ini. Menika Kang Aran Seni Monolan ingkang dipun peranaken kalian kadang-kadang Bramokadi ingkang dipun pandikani kalian Mak Indang tercinta. Injing aturna assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng dalu dumateng sedaya para rawuh wonten ing salam kanci. Nggih, dalu menika kula sakadang saking Sakarimba Indonesia. Sineng buyong kalian kadang-kadang Bramokadi Brayat Monol kadang dadi dalu menika marak kono wonten ngarsa panjenengan sedaya nderek mangayu bagya
wontenipun adicara wekdal dalu menika boten supe nggih menika nuwun pangapunten patuko boten saged nderek sowan wonten ngarsa panjenengan sedaya awit nembe kerokan wonten wingking. Mas Najih niki acarane napa? Kanci Suronan Festival. Mugi-mugi dipundhongaken nggih mugi-mugi sedaya masyarakat Salam Kanci keparingan bagaswara sehat panjang umur. Amin. Dipun paringi rezeki ingkang banyu mili. Amin. Lancar tahun ngajeng ngundang sekali Mbah Malih. Amin. Nggih. Wong Cocok kok? ngundang sampean tok ya oleh. Oleh kon napa? Ya kon apa wae oleh kok. Eri. Engko nek ngendhek kendang ngono Kon jogo ngono kuwi lho. ngarep ya. Ora ketok. Durung tekan. Jare ra ketok. Ora ketok. Heeh, bokongku gede to. Padha kedem Tak tutupi ngene iki. Iki di apa di Kon joget nyambut gesek. joget, joget Di gesek. joget gesek. Kok Mas? Ayo pro konco Pak Don disumbutke seragame anyar iki. Los. Ayo to. Wong kayane kok gegeden dhewe to nggon sampean iki Pak Don. Hei, lego kopiah iki kok Ayo. umbun-umbun iki lho. Udenge kok gegeden ngono kuwi cecah sombong kok ndak segede ngono mo. Sing wis pedhot ke anyar. Iyalah wis to. Wajib inalah nang wadon lulu kelamu. Wajib inalah nang wadon lulu kelamu. Ojo direne durung rusak butuhmu. Ojo direne itu
Mak. Lah kok iki? Ya diadep kirana. Wis wae. Yo, masih dulu. Suaranya dulur. Rambut Joko malah memblenjari. Apa pancen wis nasibku kudu pisah kan karo sliramu. Senadyan apa jroning ati nanging aku ora bisa jadi. Gluduk tapi ora udan saka wetan mlaku ning kulon. Cedak tapi ora jadian aku tenanan dhek mung guyon. Tak enak. Aku mung macake kan pantune Hananto kok. Apa wis ora
Aman ta bala? Ayo asik kok, kudu aman. Ya apa iki? Pemuda-pemuda hari ini adalah calon pemimpin-pemimpin masa depan. Maka kita jangan takut untuk berkompetisi, jangan takut untuk melangkah lebih baik. Karena kita pemuda Islam Indonesia. Kita pemuda Islam Indonesia, Indonesia umatlah kepada kewajiban kita. Mari bekerja bersama-sama, menjunjung agama Islam yang termulia. Dengan sungguh kami mencari ilmunya, supaya bisa untuk belajarnya di dalam dunia dan akhiratnya. Mudah-mudahan bisa masuk surga. Kita pemuda Islam Indonesia, Indonesia umatlah kepada kewajiban kita.
Ini sudah mimik sih. Ojo jon dadi lambine maneman. Anyar. Yo. Jadwal pementasan Sekarimba selajengipun benjang tanggal 24 Juni Rabu malam Kamis wonten ing Krajan Ngargosaka Kecamatan Srumbung. 24 Juni malam Kamis wonten ing Ngargosaka Srumbung. 18 Juli Sabtu malam wonten ing Purwogondo Grabak Sekarimba Indonesia bertemu dengan WCB satu panggung satu malam. Wonten ing Purwogondo Grabak. Ramaikan dulur. Yo, wis ki.